Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Halaman 740. Bismillahirrahmanirrahim. Rubbama waradat abdulamu alaika liyu'arifaka qadru ma manna. Man lam ya'rif qadru ni'mati biwujudaniha arrafaha biwujudi fiqdaniha. Rubbama waradat, terkadang teko apa adulamu piro-piro peteng. Petengi kehidupan. Petengi kehidupan ay asyahawatu tegese nuruti piro-piro syahwat. Wal ma'asi lan piro-piro maksiat. Wal ghafalatu lan piro-piro lali. Piro-piro kelalaian. Kelalaian termasuk lupa Allah. Lalai ngelakoni ibadah fardu, lalai melanggar larangan. Teko peteng alaika ing atasi sira liyu'arifaka, terapun meruhaken sapa Allah ka ing sira. Kala wurudiha ing dalem tingkah tekane dulam meruaken kodroma ing kira-kirane barang, mana kang paring kenugrahan sapa Allah, sapa Allah Allah bihi kelawan ma alaika ing atase sira. Aima tegese barang kana kang ana pema iku kot manna, teman-teman paring kenugrahan sapa Allah bihi kelaman ma alaika ing ngatasi sira sabikon ing dalem halih halih kang dhisik. Bayane ma minal anwari saking pira-pira nur, nur wal ikbali lan madhep ala maulaka ing ngatasi bendoro ira. Fatah matu moko muji sapa sira ing Allah alaiha ing ngatasi anwar wal iqbal. Wa idza rajata lantut kalane bali sapa sira ila halika maring tingkah ira, arafta moko weruh sapa sira anna dalika ing sune mengkur-mengkono wurdu dulam iku nikmatun kenikmatan adhimatun kang agung. Fayak turu mengko akeh mingka saking sira apa alhamdu muji wa syukrulan syukur. Fakot sorot mengko teman-teman dadi apa annikmatu seksa dadi kunikmatan kenikmatan.
Waqad yakunu lan terkadang ana apa sababu wurudiha sebab-sebab tumekane dulam iku ma barang hasola kang hasil apa ma mingka saking sira bayane minal ijabi saking gawuk-gawukaken awake bitoatika kelawan taat ira payuritu hamoko nekaken apa ma ing dulam alaika ing atase sira litakrifa drapun ngerti sapa sira kondroka ing kira-kira ira supaya ngerti ing kedudukanmu wala tata'at dalan orang liwati batas orang liwati sapa sira tauraka ing angger-angger ira bala tatakabaru mongkora gumedi sapa sira wala tarolan ora ningali sapa sira nafsaka ing awakira ora sira tingali ala abnai jinsika ing atase pira-pira anak jine sira ora rumangsa sak dhuwure wahdi utawi iki-iki la tata adda la tata kabaru la taro nafsaka iku nikmatun kenikmatan aidun halih maneh wakotari dulan terkadang teko opo dulam alaika ing ngatasi siro ukubatan krono nyekso wamtihananan krono nguji walamatu dalik utawi tetengere mengkono-mengkono urudul ukubah wal imtihan iku annaka setuni siro iku kulama horesta tetkalani metu sopo siro mimaksiatin saking maksiat wakok tamakotumi bosopo siro fi ukhra ing dalem maksiat liyane wa kadzal kaya mengkono sak teruse wala tuwafaqulan ora diparingi pitulung sapa sira litaubati maring tobat wala tak takidulan ora nekataken sapa sira atak sira ing sembrono min nafsika saking awakira man la ya'rif iki ganti hikmah ning tasik sehubungan kalian hikmah ingkang nembe kawaos hikmah yang ke-211 sakniki hikmah yang ke-212 man lam ya'rif utawi sapa wong iku lam ya'rif ora weruh sapa man kondro ni'ami ing ukurane pira-pira nikmat dewi sedaniha kelawan wujude ni'am arafaha moko meruhaken sapa Allah ing ni'am biwujudi fiqdaniha kelawan wujudi ilange ni'am hadza utawi iki hikmah iku taklilun dadi taklil dadi alasan lima maring barang koblau kang ing dalem sadurunge hadza hikmah ini sebagai alasan bagi hikmah yang sebelumnya karena hu koyo-koyo setune musonef iku kola dawu sopo musonef innama kana angin pesine ono opo wurudu dhulami tumekane piro-piro peteng
iku mu'arofan diwerwi biqadrini ami kelawan ukurane piro-piro nikmat li'anal asya klostune piro-piro perkara iku nama tutambayanu ang mesne dibidakaken apa asya bi'addadiha kelawan piro-piro lelawanane asya fa'inda wujudin naqid moko ing dalem nalikane wujude perkara kang dibandingi yadharu pertilo apa fadlun naqidi keutamaane perkara kang bandingi fa'innama ya'rifu mongko angin pesine waruh qadra nikmatil basori ing ukurane nikmate peningal masalan ing dalam upamane sapa men wong utulia kang diuji sapa men diuji bil ama kelawan wuto waqad kilan teman-teman didawaken apa innama ya'rifu angin mestine weruh qadrul ma'i ing ukurane nikmat banyu sapa manumbang utulia kang diuji sapa man bi'at sil badiyati kelawan ngorong kelawan ngelak ana ing pelosok desa badiyah padang pasir laman ora wong kana kang ana sapa man ilku ala sati inna anhari ing atase pinggire pira-pira pengaman wal audiyati lan pira-pira jurang al syariati kang mili rubbama waradat abdulam alaika liyu'arifaka qadroma manna ada kalanya kegelapan seperti nuruti syahwat perbuatan maksiat dan lalai itu datang padamu untuk mengingatkan kepadamu kebesaran nikmat yang diberikan Allah kepadamu. Para bapak dan para ibu, Allah sangat-sangat bijaksana. Allah zat sing hakim sangat bijaksana. Zat Rahman yang samat sangat kasih sayang. Ar-Rahim kasih sayang. Karena bijaksana dan kasih sayangnya, sesungguhnya kegelapan dan kecerahan niku sedoyo niku nikmat saking Allah. Asalkan sedoyo niku diraosaken ingkang ngangge pikiran ingkang tenang dipun angen-angen ingkang jernih. Sedoyo niku merupakan kenikmatan Allah. Para bapak dan para ibu, kehidupan seseorang ana kalane kehidupan jasmaniah, ana kalane kehidupan rohaniah. Kehidupan jasmaniah ini kehidupan
dohiriyah, kehidupan lahir. Kehidupan rohaniyah niku kehidupan batiniyah. Kehidupan jasmaniyah kehidupan ingkang sehubungan kalian jasad lahir. Niku kehidupan jasmaniyah. Kehidupan rohaniyah niku kehidupan yang sehubungan kalian rohani. Kalian rohani, kalian batin, kalian hati. Berbapak kehidupan jasmani niku terkadang mengalami kegelapan. Kehidupan jasmani niku kadangkala mengalami kegelapan. Wong iku lo sakno yo kehidupane peteng. Apa kehidupan peteng niku? Kehidupan jasmani sing gelap niku enten sing hubungan kalian awake, enten sing hubungan kalian ekonomine. Sing berhubungan kalian ekonomi, ekonomi seret, usaha selalu gagal. Usaha nopo mawon liwat perusahaan gagal, liwat pertanian gagal, liwat perdagangan gagal. Niku jenenge kehidupan gelap dalam sisi usaha. Enten kehidupan yang gelap dalam sisi jasmaninya, badannya misale meripati buta utawa anggotane stroke. Iki jenenge kehidupan jasmaninya gelap. Pun para bapak wengku kapan wis dicoba mek Gusti Allah meripati buta pun bukan main susahnya. Wis meripati buta kupinge budek pisan repot mbok. Nggih. Ku jenenge kehidupan yang gelap. Nggih. Yang berkaitan dengan jasmani. Ngopo malih wis kupinge budek meripate buta, tangane nggih anggotane separo setruk. Pun iki jenenge kehidupan yang sangat-sangat gelap. Para bapak, nalikane tiyang niku kehidupane tasih cerah. Nggih, kehidupan-kehidupan jasmani masih cerah. Usaha maju. Pertanian berhasil. Pertokoan lancar. Dibarengi pisan mripate sehat normal. Gawotane waras. Niki jenenge kehidupan yang cerah. Nggih. Kehidupan yang cerah. Di waktu tiang niku kehidupan cerah kados ngeten niki dereng ngerti regane kenikmatane Gusti Allah. Dereng ngerti. Lebih kan saat niki awake sehat meripati normal, gawutane mboten setruk kaya saat niki. Saba ngerti regane moto. Mboten ngerti. Kebesaran kenikmatan mata itu sampai di mana mboten ngerti. Krono mboten ngerti nomor siji ra tau disyukuri. Nggih. Sampe nate nyukur alhamdulillah nikmat moto. Mboten ngerti. Kenikmatan telinga bisa mendengar nggih mboten ngerti, kenikmatan hidung bisa mencium nggih mboten ngerti. Kenikmatan tangan bisa bergerak, kaki bisa berjalan. Nggih mboten ngerti.
Krono mboten ngerti siji jarang mensyukuri niku. Nomor kaliye digunakan kanggo barang sing dadi murkane Allah. Niku krono mboten ngerti. Kuping digrungokno maksiat. Lesane digawe guneman sing maksiat. Lajeng mripate kanggo ndelok barang sing maksiat. Sikile iso mlaku digawe mlaku ning tempat sing maksiat. Tangane digunakan mengerjakan sesuatu yang maksiat. Ini karena apa? Karena boten ngerti regane kenikmatan kecerahan jasmani. Boten ngerti. Para bapak lan para ibu, tapi menawi sampun diuji kalih Gusti Allah mata buta. Nggih. Diuji kalih Gusti Allah tangan sikile keple. Nggih. Diuji kalih Gusti Allah usahane bangkrut. Iki jenenge kegelapan. Nggih. Niki jenenge kegelapan. Usahanya bangkrut, gelap dalam kehidupan. Mripate buta, gelap jasmani. Awake mripate buta, tangane keple, sikile keple, mboten saged digerakaken. Niki gelap dalam jasmani. Nek wis ngene iki lagi ngerti regane mripat. Lagi ngerti regane sikil, lagi ngerti regane tangan. Nggih. Baru mengerti sampai di mana kebesaran nikmat Allah. Sing dideleh ning mripat, kebesaran nikmat Allah sing dideleh ning kuping, kebesaran nikmat Allah sing dideleh teng sekujur anggota. Niki baru ngerti. Nek mun ngoten ning kali madang-madang angen-angen, iya biyen ngono. Iku nek bisa ngrasa getun untung. Yeah. Nek ora bisa duwe rasa getun niku sing berbahaya. Para bapak lan para ibu, mulane tiyang ingkang sampun kados ngeten iki mripat buta, tangan keple, sikile keple, usaha bangkrut, nggih. Yeah. Niki kok upamane saged pulih kembali, nggih. Yeah. Lanten di waktu datangnya kegelapan niku betul-betul memahami nalikane tasih cerah, mengerti sampai di mana kebesaran nikmat Allah dikala masih cerah. Niki ngerti betul. Mulane kapan saged balik kembali mata buta kembali menjadi normal. Nggih. Sekujur tubuh menjadi waras, stroke kembali lagi normal, usaha kembali maju. Niki masya Allah syukurnya bukan main datang Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab ini pokok syukur sing bukan main, syukur sing temenan. Krono pernah ngalami gelap, dikala menangi gelap nikulah ngerti kebesaran kenikmatane Allah sak durunge gelap. Nggih. Para bapak estu kula njenengan ngeten niki durung pati gelem nyukuri nikmate mripat, durung nyukuri nikmate kuping, durung nyukuri nikmate tangan lan liyane-liyane. Soale nopo? Soale dereng ngrasakno masa kegelapan. Nggih, dereng ngrasakno. Dadi urung ngerti regane mripat iku sepira, regane kuping sepira, dereng ngerti. Semantun ugi para ibu lan para bapak masalah rohani. Rohani ku batin, nggih. Rohani itu kadang manusia mengalami cerah. Kadang manusia mengalami gelap. Gelap sing dane zulam maulu, gelap. Terus pundi cerah niku terus pundi cerah nur. Nur jamai anwar. Zulmah jamai zulam. Nggih. Cerai rohani niku menawi seseorang niki diparingi Allah.
saged ibadah ingkang aktif, saged taat ingkang aktif. Contohnya kados dalu niki ngaji sing aktif, walaupun diuji dengan hujan, taat sing aktif dengan berjamaah, taat yang aktif pun niki jenenge ruhani yang cerah. Di samping ibadah aktif mampu mengekang syahwat, niki barang nggih berat ora bapak nggih. Syahwat bisa mengekang hawa nafsu. Apa bedane syahwat mbih hawa nafsu? Nek syahwat niku kesenengan nggih. Kesenengan nek syahwat iku kepinginan, kepinginane nafsu. Jenenge syahwatun nafsi, kepinginane nafsu. Nek hawa kesenengan, apa bedane kepinginan mbek kesenengan? Beda para bapak lan para ibu. Pengen nggih ambek senengku dhewe. Kapane seneng nggih? Niku mesti kepingin, nek pingin mboten mesti seneng. Nopo niku? Lah ya aku kok kepingin. Kepingin wong-wong iku lho kapane bengi kok rame ning Mojosongo polahe nasi kikil. Aku kok pengen aku tuku nasi kikil kok irap. Kek kaya apa rasane nasi kikil? Estu budal Mojosongo nggih tumbas nasi kikil. Pantumbas nasi kikil ilate gak cocok. Ilate gak cocok. Wis mangani rasa gak enak teko mah murus pisan. No. Niku nalika durung ku kepingin, kepingin no. Bareng akhir wis ngrasakno temen ora seneng. Lha ni hawa niku seneng ni hawa niku. Di sahabat niku nafsuku pengen niki, pengen niki, pengen niki. Niki jenenge sahabat. Pengen mobil sing bagus, pengen rumah sing mentereng, pengen klambi sing apik, pengen mangan sing enak, pengen napa jenenge, nggih, prabot rumah tangga sing lek. Iku jenenge sahabat. Sahabat. Pada bapak, lajeng hawa-hawa ku seneng, seneng. Walaupun kadang-kadang barang niku ora dianggap barang sing apik ning seneng, seneng. Oh bapak, enten wong sing seneng. Lah, wong sing mengegang hawa nafsu niku yendi sing disenengi ku sing ditinggal. Niki abot niki. Kalau bapak nek kula jenengan kono bendino ku sing dipangan kulup krawon-krawonan nggih sing dipangan ku ya goreng tempe, goreng tahu, bendino ngoten terus. Kapan pinuju dateng prasmanan mesti ora kok jupuk kangkung meneh. Ya sing dipangan sing di sing sate napa sing kule sing napa semur ilat napa-napa sepuntut napa lodeh kikil mesti ngoten ora tahu niku berarti di waktu prasmananku sampean mboten seneng kalih kangkung ngoten lho hawa nafsu sampean mesti nasi kikil nggih sop ilat semur ilat ngisop nopo niku buntut nah, niku jenenge hawa hawa nggih menawi pengen pancen pancen nyegah hawa nafsu nggih kok pengin semur ilat pengin sop buntut yo dicegah sing mbok jipuk tempene ngoten nggih ngoten. Lha wong gadah depot nggih gadah restoran, mbon nek ndelok ngoten blenek menggadah dhewe. Tapi nek ana pecel Madiun,
sambat tumpang Kediri. Ngoten niku kepengin, nggih kepengin. Lah nek prasmanan kok pinuju, wah ana sambat tumpang Kediri sampean kepengin. Enten Pencel Madiun sampean kepengin. Yo njipuo sebuntut. Aja njupuk sambat tumpang Kediri, aja njupuk pecel niku jenenge manun hawa. Wa amma man khofa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Pengen dateng pasar Jombang nggih teng jerone ati niku rebutan aku becak apa jalan kaki nggih becak apa jalan kaki nggih para bapak. Becak niku nggih enten keuntungan nggih enten kerugian. Jalan kaki niku nggih enten keuntungan nggih enten kerugian. Niku nafsu kita niku kok pengen becak melaku mawon. Niku carane manun hawa. Lah nek jerone nafsu niku kok pengen melaku becak mawon ngoten. Nggih. Lho napa para bapak mong becak niku nggih enten keuntungane enten kerugiane. Keuntungane napa? Keuntungane ora pati sayah sikile. Nggih. Kerugiane duwite kelong. Kangge ngokosi. Jalan kaki keuntungane enten. Keuntungane siji awake sehat. Kalau jalan kaki sambil olahraga. Keuntungan kedua, mbok menawa toleh-toleh meripati roh apa-apa. Niku malah kebanyakan bocah pondok niku seneng laku, Pak. Soalnya napa meripati ku ndelok-ndelok ngewenengen. Ya, tapi kerugiannya gini ku enten pegele niku enten pegele. Nah, niki wong sufi di dalam rangka manul hawa. Wanahan nafsa anil hawa. Niku nek panjene nafsune kok pengin becak, yo jalan kaki. Nek panjene nafsune kok pengin jalan kaki, yo becak. Semanten iki didawaken wong kok pengin ngomong isih, menengo. Wong kok pengen meneng, gak pengen ngomong-ngomong. Loh ngoten niku tiang-tiang sufi nggih dalam rangka manul hawa. Nah, para bapak, nomor siji wau hidup rohani yang cerah, ibadahe aktif, ibadahe istiqomah. Mampu nahan nafsa anil hawa. Nggih. Banjur nomor 3 selalu eling maring Allah. Wong sing tansah eling maring Allah niku wong yang sangat berbahagia. Kenapa? Selalu didampingi Allah. Begitu Allah dalam hadis qudsi beliau berfirman, ana ma'a abdi ma dzakaroni wa taharakat bi safa safatahu rawahu Ahmad. Gusti Allah dawuh ana ma'a abdi, aku beserta dengan hambaku, ma dzakaroni, selama dia ingat kepada aku. Wa taharakat bi safatahu, dan bergerak-gerak menyebut aku kedua bibirnya. Wongku kapane eling maring Gusti Allah, selalu disertai Allah. Eling maring Allah, selalu disertai Allah. Ditambahi malih lambene selalu bergerak-gerak menyebut nama Allah. Nggih. Saya sebagai tambahan
wiridan-wiridan saking guru mursyid. Nanti kulaturakan panjenengan niki sing diamalkan kali Imam Ghazali. Imam Ghazali selalu mengamalkan niku, kula diparingi ijazah saking Kiai Haji Mansur Khalil Lasem. Nggih wonten dijazahi nek malam Jumat. Nggih supaya bibir niku bergerak menyebut nama Allah. Nek malam Jumat dina Jumat ku sing diwaca ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah minimal ping 1000. Ini sambil berjalan, sambil berdagang, sambil nunggu nggih masakan, nggih sambil nunggu dagangan, nggih ping pira 1000 mboten suwe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nggih. Iku dawuh Gusti Allah niku wau. Lambi lurune bergerak menyebut aku. Nek dina Sabtu sing diwaca la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah ping 1000. Ya mbek lungguh-lungguh apa bakdo sembahyang, apa bakdo salat duha, nggih. Napa kalih nglamun nyekeli tasbih la ilaha illallah. La ilaha illallah. Napa sambil masak ning dapur. Niki kangge ngunci cangkem kula jek gak ngrasani. Ngrasani ki gurih estu. Bapak banteng goreng mon sik gurih ngrasani. Mara bapak. Nek malam Ahad ya Hayyu ya Qayyum. Ya Hayyu ya Qayyum sampai dina Ahad ya Hayyu ya Qayyum. Ya Hayyu ya Qayyum. Nek malam Senin sampai dino Senin la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Niku nek Senin. Nek malam Selasa ngeten iki sampai besok dino Selasa ge sedoyoku ping 1000 ping 1000. Ya Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus ngoten nggih niku ping 1000. Nek dina Rebo astaghfirullahaladzim. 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 Ping 1000. Nek dina Kamis, mulai malam Kamis, Subhanallahil Adzim wa bihamdih. Subhanallahil Adzim wa bihamdih. Subhanallahil Adzim wa bihamdih. Imam Ghazali dawuh, saya kefutuh oleh Allah, dibuka hatiku karena wiridan saya ini. Niku dawe Imam Al-Ghazali. Niku dalam rangka nopo memenuhi, mengusahakan supaya selalu berdampingan dengan Allah. Mergo Allah dawuh, ana ma'a abdi, aku bersama dengan hambaku. Ma dzakaroni, selama ia ingat kepada aku. Wataharokat bi syafatahu, dan kedua bibirnya bergerak-gerak menyebut aku. Bro bapak di samping niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh almar'u yamutu ala ma asa alaihi. Wong iku besok bakal mati nurut kebiasaane nalikane seurip. Nek biasane zikir Allah, menyebut Allah, zikir Allah, menyebut Allah. Niku besok mati niku mati nyebut. Seorang akan mati nurut biasanya dikala masih hidup. Yo kebiasaane wektu urip nopo? Nah,
Para bapak mulane Kanjeng Nabi ketika ditanya ayyul a'mali afdalu ya Rasulullah. Apakah amal yang lebih utama ya Rasulullah? Qala antamuta walisanuka rutbun bidzikrillah. Ini bidawu antamuta walisanuka rutbun bidzikrillah. Amal yang afdal itu adalah apabila bisa kamu mati sedang lisanmu sedang berzikir kepada Allah. Lho para bapak kula baleni dadi ruhani yang cerah itu adalah manakala tiyang niku aktif beribadah. Nomor loro mampu mencegah hawa nafsu. Banjur sing nomor telu nggih niku selalu berzikir kepada Allah. Nah niki jenenge ruhani yang cerah. Upamane para ibu lan para bapak, kecerahan rohani ini bisa melorot. Napa kok melorot? Mungkin tengjurati itu tergoda dengan hubud dunia, mengejar-ngejar kemewahan dunia. Ini ku mesti kapan yang mengejar kemewahan dunia, mengejar niku dari sisi rohani enten sing melorot. Para bapak nek mboten pinter-pinter mengatur waktu, misalipun kalau mengejar duniawi akhiripun dos pundi para bapak? Taate keter sing biyen niku sregep ngaji nggih, akhiripun mboten sregep. Nomor loro sing ben aktif berjamaah akhirnya mboten aktif dan lain sebagainya. Lombok kok usaha maju nopo-nopo kepinginan bisa keturutan pun dituruti, seneng delok-delok tempat-tempat rekreasi nggih, tempat-tempat pariwisata, dengan niku akhirnya terus pundi sulit untuk menyegah hawa nafsu nggih, sulit untuk mencegah syahwat, akhirnya jadi gelap, rohani jadi gelap, yang dulunya cerah akhirnya gelap. Rono nopo taati keder jeng para bapak, syahwat keturutan nggih, hawa nafsu dituruti terus lupa kepada Allah nggih. Para bapak wengku nek mun maksiat niku lali kalih Gusti Allah, lali. Estu kapane penuju maksiat kok lisane muni Allah Allah. Penuju maksiat kok Allah Allah, itu hanya di bibir tidak di hati. Nggih. Mergo wong iku kapane atine ku zikir, maksiat mesti enggak terjadi. Nggih. Nek ati ku eling Gusti Allah penak temenan, maksiat tidak akan terjadi. Nggih. Jadi menjadi gelap kenapa? Ibadai keter, selalu nuruti sahabat, nuruti hawa nafsu, zikir kepada Allah niki mboten ingat. Banyak kelalaian, kelalaian meninggalkan ibadah, termasuk sing pertama niku mau pun niki artinya jadi gelap. Niki nanti yang mau berpikir kembali, dipikiri, direnungkan. Niki baru tahu alangkah besarnya kenikmatan Allah yang diberikan kepada aku dulu aktif ibadah. Alangkah kebesaran kenikmatan Allah ketika aku masih bisa mencegah syahwat, mencegah hawa nafsu, ketika aku ini masih selalu sadar berzikir kepada Allah, lisanku menyebut-nyebut nama Allah. Niki baru ngerti ketika mengalami kegelapan niku loh, baru ngerti kebesaran kenikmatan Allah waktu cerah niku wau. Nggih. Para bapak, niki sing dimaksud teng riki niki. Kalau kegelapan ini untuk berpikir yang dalam, berpikir yang jernih, kemudian menjadi pendorong
menjadi motivasi untuk kembali menjadi cerah lagi. Niki kegelapan niku jenenge nggih kenikmatan. Kegelapan niku nggih kenikmatan. Terus Bapak, kemungkinan nggih setelah piyambake mengalami kegelapan rohani merasa menyesal. Menyesal nggih, merenungkan kembali dulu ketika rohani cerah. Akhir terus enten semangat, enten pendorong untuk kembali menjadi cerah lagi. Wis saiki masalah nyambut gawe, sing penting cukup kanggo mangan wis. Wektune aku ngaji tak ngaji, wektune jamah tak jamah, wektune ana kumpulan yasinan tahlilan aku tak budal. Aku tak balik maneh nyekeli tasbih zikir maring Gusti Allah. Iki jenenge kembali kepada cerah lagi. Nggih. Menawi saged Pak nggih dikaruniai Allah saged cerah kembali, alangkah besar syukurnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, sakterusipun keterangane hikam niku wau. Wong dicoba Gusti Allah menjadi gelap niku wau. Niki ana kalane sebabe ujub. Nggih. Sebabe ujub, sebabe merasa dirinya punya kelebihan dibanding yang lain. Ujub. Para bapak, merasa olehku ngaji luwih sedekep katimbang iko, katimbang iko. Saman titeni, mengke suatu saat jaman badhe ngaji rak udur terus. Nggih. Merasa jamaahnya lebih baik daripada tetanggaku itu. Titenono, kok jamaah sampai nak jadi keder. Niku penyakiti hati ngoten. Satu contoh bulak balik kalau cerita no, tapi dari sisi contoh yang lain. Ceritane siji, tapi bisa diambil dari beberapa sisi menjadi contoh beberapa hikmah. Konate matur jenengan sing asmane Asy-Syaikh Sayyidut Thaifatu Sufiyah, asmane Abdul Qasim Al-Junayd Al-Baghdadi. Ini orang yang luar biasa. Nalikane seumur 6 tahun niki sempat mengalahkan di dalam diskusi membahas tentang mahabbah. Membahas tentang mahabbah niki mun kathah sing kalah Abu Qasim Al-Junayd. Para ulama-ulama sepuh seluruh dunia waktu niku berdiskusi tentang mahabbah manggone wonten Hijr Ismail. Wonten Hijr Ismail niku para masayih sampai menyampaikan pendapat. Pendapat nopo? Pendapat tentang mahabbah. Alipun sing terakhir niki Syekh Junayd niki nggih nalika niku tasih sekitar umur 6 tahun. Niku ditakoni bagaimana orang Irak ngoten muni ngoten. Pendapatmu bagaimana orang Irak? Alipun Syekh Junayd yang pun jawab, jawabannya Syekh Junayd niku luar biasa para bapak. Sampai tiang-tiangku sami kagum menangis. Dijawab kali Syekh Junayd niku wau. Sami menangis, ternyata kita ini masih kalah dengan orang Irak yang masih muda ini. Para bapak, Syekh Junayd niki akhiripun piyambake disebut dengan Sayyidut Thaifatus Sufiyah. Ya. Gusti ini kelompok-kelompok sufi. Sejunen para ibu lan para bapak pinganipun ku nate mengalami niki. Jadi dikala niku cerah terus, cerah. Kecerahan Syekh Junayd niku panjenengane mampu
mengamalkan wirid dan sembahyang iku setiap hari niku 1000 rakaat. Nggih. Mun sak masjid niku ngwacung sapa sing wis tau. Sehari semalam niku 1000 rakaat. Niku kecerahan beliau. Nggih. Wiridan, bukan nggih tasih dereng wiridan-wiridan yang lain. Niku suatu saat wingane cerita aku iku takziah ning gone seorang wali sedo. Muazzin nglumpuk wakeh. Salah satu dari mereka ku ono sing pakaiane jembel njaluk-njaluk. Njaluk-njaluk. Niku sering kula critakno. Njaluk-njaluk. Akhirnya atiku ku muningine atiku iki. Umpamane wong iki gelem nyambut gawe ngono yo gak sampe njaluk-njaluk ngene. Nek wong iki gelem nyambut gawe yo gak sampe njaluk-njaluk ngene. Pura bapak jero ati guneman ngene iki maka berarti ada unsur ujub. Ada unsur merasa lebih baik daripada orang itu. Ini krono piyambake kan orang jaluk-jaluk. Maka berarti orang jaluk-jalukku merasa dirinya lebih baik daripada yang minta-minta. Terus sampai nggih gunemane ati, nek lesane gak guneman atine. Wong iki nek gelem nyambut gawe ya gak sampe njaluk-njaluk ngene. Badane taziah niku mboten saged memenuhi wiridane. Nah. Terus pun niki jenenge mengalami kegelapan, gelap. Pada saat diriku cerah pun mboten ten gendala nopo-nopo nggih di dalam menuju kepada Allah. Di dalam melaksanakan wirid mboten enten kendala nopo-nopo. Lu krono ana niku wau titik jero niati niku maido wong jaluk. Nggih. Langsung barang mulih niki wiridane mboten terpenuhi. Jenenge sembahyang gak krasa nikmat. Wiridan dikir mboten krasa nikmat. Sing wiridan sehari semalam 1000 rakaat mboten saged terpenuhi 1000. Iki jenenge mengalami kegelapan. Nggih. Akhiripun susah. Kenapa kok susah? Karena di waktu kegelapan itu merasakan alangkah besarnya kenikmatan Allah di waktu cerah. Nggih. Nikmati apa iso sembahyang 1000 rakaat. Nikmati yopo dalikane sembahyang krasa ladat. Nikmati yopo dalikane maca aurat niku rasane nikmat saged hudur ilallah. Nah, saged ngerteni niki satu kenikmatan yang besar di waktu ngalami kegelapan niki. Nggih. Waktu kegelapan niki merasakan betapa akhirnya pengen usaha. Niki artine kegelapan itu adalah pendorong supaya bisa kembali seperti semula. Nggih. Memberi motivasi yang berat. Ya. Haripun para bapak berusaha ditirakati, diriyadhoi. Akhiripun bermimpi. Ngimpi rumangsane tiang sing diunen-unene nang ati niku mati. Nggih. Mati dibopong tiang kathah diring no ribuan orang diring akhirnya para bapak ditumpang no ning dhuwure meja Syekh Junet dipanggil Junet iki pangan-panganan mayite wong iki ngoten Pak pangan-panganan napa kok kon mangan mbok rasani ngrasane ku kan mangan daging daging mayit ngoten. Akhiripun nembe paham dadi kemrosotan nggih kenikmatan rohani niku wau jalarane kesalahane atine ngrasa ujub nggih.
sehingga atine unek-unek wong iku nek gelem nyambut gawe kok gak sampe njaluk ngene. Niku akhir langsung merosot. Nah, bareng merosot niku nembe tau kenikmatan berusaha kembali. Akhiripun para bapak, kapane kesalahan niku enten hubungane kali tiyang sanes, maka kudu njaluk ngapura sing bersangkutan. Lan kemaksiatan iki khusus Allah, lan iki gampang njaluk ngapura ning Gusti Allah. Ya terus mundi bertobat. Lan nek salah bi Allah ya Gusti Allah, tobat ning Gusti Allah. Nek salah ning padha-padha manungsane ya kudu njaluk ngapura. Akhiripun para bapak takon-takon teng tiyang. Nggih. Napa nanti kenal tiang modele ngeten oh mboten nanti sumerep wampah malih teng tanah ngriku cara Jumbal kecamatan kono diparani akhiripun sampe tiang sing teng pinggiri sungai Dijlah niku kenal kali tiang niku tiyang niku biasane kapan enjing niku teng kali Dijlah niku lho sisih ngriku pinggir sungai sing biasane kangge mencuci jangan-janganan nggih ku biasane wong pasar nek badhe ngedol janganan dicuci dulu Pak nggih teng ngriku lah biasane tiyang niku teng ngriku leles rontokane janganan nek cara Malang ya gubis, wortel, kentang, ngoten kacang, nggih, koro. Nah, kula kudumbah kalen teng sing rontok. Bila ngelelesi nggih rontokane janganan ngoten iku. Nggih niku wong sufi. Wong sufi. Sempenting dipangan iso awake kuat kena sanguni ibadah wis nggih. Wong sufi. Akhiripun diparani kalian Syekh Junet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Noleh. Oh Syekh Junet, nggih. Arep ngrasani meneh po? Ternyata niku wali sing dhuwur. Nah, para bapak, dadi teng niki diterangkan kemerosotan niku wahu, kegelapan niku ana kalane disebabkan karena kesalahan dirinya merasa dirinya lebih baik dari yang lain. Ujub. Nggih. Ujub. Ujub niku nggih angel. Satu kote Al-Jailani disune pirsa. Terus mundi carane ngicali ujub. Nggih jabane kapan awakmu ngerteni sembarang saka Gusti Allah, insyaallah ilang. Ayo to gapane ngeten. Awakmu ku sregep ngaji sing maringi sapa? Allah. Nggih. Awakmu sregep jamaah sing maringi sapa? Allah. Awakmu ku kuat nglakoni ngene pitulunge sapa? Allah. Kapan sembarang dibalek Gusti Allah, maka merasa dirinya tidak punya apa-apa. Nek rasa dirine ora duwe apa-apa, maka tidak akan ada rasa ujub, merasa lebih baik daripada yang lain. Para bapak, kapan tiyang niku mun jatuh, nggih, merosot menjadi gelap, lajeng akhiripun ngerteni, nggih, rohani sing wektu cerah. Akhire piyambake niki siji ora melampaui batas. Ora sak mena-mena. Nomor kali ora bersifat takabur. Nomor tiga ora merasa dirinya lebih daripada yang lain. Nomor siji ora berbuat semena-mena. Loro ora takabur, telu ora ujub, ora merasa dirinya lebih baik daripada yang lain. Niki jenenge kenikmatan yang sangat agung. Tiwengku nek diparingi saged niku, waduh itu satu kenikmatan yang besar.
satu kenikmatan, kenapa tidak berbuat semena-mena? Jadi perbuatan itu bagus, itu kenikmatan yang aku secara rohani loh Pak. Biasanya kita ngerasa niku wangel, soalnya kenikmatan ku rupa duit, ada duit sing abang. Ini duit biru cilik ku apa nikmat. Duit sing abang-abang minimal sing biru-biru. Nah banjur ora takabur ku satu kenikmatan yang besar. Kenapa anane Azazil sing akhire jenenge dadi iblis anjrut derajate ben dadi kekasih Allah, banjur anjrut dadi musuhe Gusti Allah. Iku sebab musababe takabur. Apa wastakbar. Jadi kalau hilang takabur namanya satu kenikmatan yang sangat besar. Para bapak Azazil bin ku Azazil tasik dadi kekasih Allah jeneng Azazil, bisa menguasai langit, menguasai bumi, menjadi penasihat malaikat Jibril, Mikail, Israel, nggih, Mikail waktu niku. Lu akhir karena takabur wanjret jeradate anjur. Nah, para bapak, para ibu, ini satu kenikmatan yang besar kalau memang dia bisa berubah, tidak takabur, tidak semena-mena, nggih. Lan satrusé tidak merasa dirinya lebih baik. Para bapak siji. Jadi ono kalane kegelapan karena kesalahan hati sendiri. Napa? Ujub. Ada kalanya kegelapan itu merupakan siksaan dari Allah. Merupakan siksaan dari Allah. Kenapa disiksa? Ya mungkin kesalahan dari hati. Bapak panjen kesalahan hati ini ku panjen akibatnya lebih berat. Dawe niki tanda-tandane apa? Tanda-tandanya zulam merupakan siksaan itu ada tiga. Zulam, kegelapan rohani, kegelapan jiwa. Ini merupakan siksaan, itu tanda-tandanya ada tiga. Nomor siji, nek sliramu iku nglakoni maksiat, berusaha keluar dari maksiat itu, kemudian terperosok di dalam maksiat yang lain. Berusaha melepaskan diri, terperosok kepada maksiat yang lain. Niku kuadah Pak. Berusaha maksiat judi, terperosok pada minum-minuman keras. Berusaha lepas dari minum-minuman keras, terkena narkoba. Berusaha lepas dari narkoba, malah menjadi pengedar narkoba. Ngomong, wong api-api padha kena narkoba. Sing jenenge Ahmad Albar yo kena. Anak yo kena, maneman ganteng anak. Roy Martin kena. Sing iku dhisik kena, dhisik kena. Allah. Oh, bapak tanda-tandane nomor siji kalau berusaha keluar dari maksiat, terjumus maksiat yang lain. Terjumus lagi maksiat yang lain. Nggih. Banjur sing nomor loro tidak mendapatkan pertolongan Allah untuk bertobat. Nggih. Mboten oleh pertolongan. Terus pundi? Ora rumangsa soale maksiat gak rumangsa maksiat. Berdosa tidak merasa berdosa, akhirnya tidak ada usaha untuk bertobat.
dengan tidak adanya usaha tidak mendapat pertolongan Allah untuk bertobat. Banjur sing nomor telu, senasa dosa sing koyok nopo niki tidak merasa dirinya sembrono, mboten merasa dirinya iku teledur, dirinya sembrono dalam hidup niki mboten merasa. Ora bapak niku biasane wong sing duweni sifat tasahul. Tasahul iku menganggap enteng terhadap agama. Mbok dilakoni tukang mosok salat zuhur kok wajib tok. Kebliya badiah dilakoni, alah sunat kok. Lho niki Pak, tasahul. Lha bengi-bengi ku salatul lail, alah ngantuk. Sunat ya kok ngoyo-ngoyo ya to subuh iku ya sholat sunat dhisik sholat-sholat witir wa piye dawe Kanjeng Nabi ku witir iku aja sampe ditinggal. Ana sahabat dikongkon witir sadurunge sare kuwatir kebablasan, ana sahabat sing tutus witir sak badane sare, sunat ya kok ngoyo-ngoyo. Niki lho Pak tasahul. Kang, sampean ku arek pondok sih, ya apa? Arek pondok kok sore-sore mesti nyegat ning dalan, ndeleki wong wedok liwat. Halo, dosa cilik. Niku Pak jeneng tasahul. Ini kita tasahul itu sangat berbahaya, sangat berbahaya. Wong sing biasa tasahul niku senajan sampai ninggalkan barang wajib mboten lumangsa sembrono. Nggih. Mboten lumangsa sembrono. Nah, para bapak, naudzubillah min dalik, nek dulam niku merupakan siksaan Allah, nggih niku siji tanda-tandane keluar dari maksiat, terjerumus di dalam maksiat yang lain. Yang kedua, tidak dapat pertolongan dari Allah untuk melakukan tobat. Yang ketiga, nggih, napa sing dilakoni sing elek niku, sing maksiat niku tidak merasa dirinya teledor. Tidak merasa dirinya sembrono. Pekaten para bapak, maksud kula badhe kalih nerangaken man lam ya'rif qadra ni'ami, ternyata wektalipun boten cekap. Semanten mugi-mugi kita dapat ilmu saking Allah ingkang manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni
astaudi'uka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.